Apa tumon ira-iraan to ganjel to dipun serat dening Eka WM Kebumen. Mbedakake tembung-tembung Jawa antarane wacan lan tulisan dinane iki krasa angel. Endi tulisan O diwaca O, endi sing tulisan Do to lan to. Apa meneh yen wis ngrembug bab kang luwih njlimet. Manut panemuku, mbedakake O lan O dadi angel kuwi wiwit ngrembakane teknologi VCD player. DVD kang ngemot tulisan tembang-tembang Jawa. Lan sakteruse nganti tekan dina iki ana caturan lumantar media sosial. Mula bebrayan Jawa padha rebut bener ngenani tembung aja kang ditulis ojo. Masyarakat dadi kulina nulis ukara nalika guneman lumantar WA utawa media sosial. Tulisan iku sok kepara kurang teliti bab tata tulise. Tuladhane tembung sapa, nyono, ana, perkara, dina-dina tansah gawe gendra. Kuwi sing bener, ora kok ditulis sopo, nyono, ono, perkara, tansah gawe gendro. Kaya gendrane Guntur, muridku kang kebener omahe pinggir kali Lukula. Kali kang saben dina dikeruk wedine kanggo material bangunan. Saben wektu keprungu lajune truk utawa truk momot wedi. Klebu para kuli kang ngunggahake wedi menyang truk. Sebab kaline iku jero, truk kudu munggah mudhun pereng. Kadangkala ora kuat nanjak. Ukara kang asring keprungu ing media sosial, to ganjel to. Iku lumrah dadi aba-abane para kuli pasir. Ukara iku uga asring keprungu ing kupinge Guntur, nganti apal dadi segojangan kanggo caturan. Nalika wulangan basa Jawa mbedakake tembung tanggap lan tanduk. Salah sijine ditandani anane ater-ater tripurusa, dak kok di. Ater-ater iku sok dikecapake tak tok di, kang uga dadi pratandha sapa kang nindakake pakaryan ing tembung linggane utawa kata dasar. Gampange, dak pangan iku sing mangan aku. Lah yen kok pangan utawa tok pangan, sapa sing mangan? Pitakonku marang murid, kok utawa to kuwi sapa? Tanpa rasa salah, Guntur nyaut, to ganjel to. Apa tumon? Ater-ater tripurusa dikira yanto kuli wedi sing dikon ganjel trek.